Kocap kacarita nduk nalika jaman semono ana perang nggih raja sewu negara salah sajining Prabu Plana Sewantana minangka praja saking tlatah Ponorogo. Yang meriah tepuk tangan dulu. Aduh dek, hai, nganti kowe. Ngapa lho malah rono iki? Terus kowe wedi ngono wae. Lah sing luwes ngono lho. Aja koyo ular panasen.
Ubadir. Ora ning ngono ki sing luwes. Lah joget sing ser. Nah, lho Kuwi penak. emang brayo luas. Ora ulur keket aku cacahe lho. Ya. Ah, Keluwesen. keluwesen to? Kaya apa? Kaya apa? Ular keket. Ah. Piye? Minggir. Po, Genti aku. tenan no. Lah ngene lho. Yo iso ngene iki. Lah. Lho, yo joget ngono. Lah. Iso apa ora? Joget ganoan herek didet panono dietrek ngono to. Wah, bener. Alah lek sampe ra iso mreisin karo Mas Andri to aku. Dah lah. Sapa? Mas Andri mantene iki lho. Mas Andri. Heeh. Kok kenal lo Mas Andri lho. Mas Andrian ki kancaku lho le. Wah, kancane saman. Heeh. Berarti didolek saman yo iso joget. Lah ya kuwi minggir kok. Minggir ya. Ha. Ayo, Mas Pani jajal. Oh, Pani. Bob. Ora ning ngono joget dhisik. Kok langsung glundungan. Langsung mapan ngene. Kowe ngerti apa ora? Lah piye? Iki mang tanggal piro? Tanggal 5. Iki engko lek kesuwen aku dadak joget, engko selak tebir. Wah, iki berarti kesusu ya. Lah iya, Ya tapi iso to? bisa. Ya wis jajalno, tapi sing apik. Sigrak ngono lho. Heeh. Terus. Ah, mlakune. Aduh rono. Ketek. Kan yo sing mending ngono lho. Sigrak sing apik. Ayo Mas jajal neh. Apik. Atraksi Mas. Lanjut atraksi. Tepuk tangan semuanya. Nah, iki mesti lah apik iki. Jajal. Sing apik lho. Ya Mas. Iki piye? Atraksi ki sing gagah apik. Emang wis atraksi. Sampun. Berjalan menggunakan apa? Tangan. Lah ya aku kan seje karo awakmu. Ya. Kowe emang berjalan menggunakan Tangan. Aku berjalan menggunakan kaki. Ya tapi ya ndak salah. Aku atraksi Berjalan. menggunakan tangan. Nah, Heeh. aku beda. Heeh. Berjalan menggunakan kaki. Tapi ki atraksi teman-teman salto. Heeh. Salto ya. Malah fashion show loh malian. Salto Jok. Mas Andrian, ayo. Tak dudoi. Minggir. Ayo Mas. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Tiro. Sebuah atraksi
dari seorang manusia berkepala babi. Inilah dia, Mas Tiro. Atraksi yang sangat luar biasa yang apa? Iki lak mun siarne iki. Tak siare ben ketok gagah. Wong manusia berkepala apa, Mang? Mas Tiro. Manusia berkepala apa? Wah. Iya, Mang. Nemen cacahi monyet iki jere. Aku babi ngono monyet e. Imut buyut-buyut ngene kok. Tapi iki ben awakmu semangat ngono lho, maksudku ben semangat. Tapi sing apik. Sing Atraksi iki lho. oh, disiarne. Mas Tiro sautone apik apa elek? Elek. Iki kudu mbok buktekne. Bahwa Itu to kowe? Ora Lah ngomong suarane apa? kalau jalan kalau. Ojo dalan. Lah iki jareke bocah-bocah kan elek sautomu. Iki kudu iso mbok buktekne lek pancen sautomu ki apik. Cacahe ngono. Ojo sampai ngisi-ngisini. Buktekno ro. Nah iki. Eneh. Ayo Mas Pani. Sik. Iki sauto apa fogging to jane? Kok wong. Kenal pot malian. Lah yo. Sautone Mas Tiro apik apa elek? Oh sing kene ketoke sentimen karo kowe. Tekok ibuke. Kalau ibuke kalau sing macak keloro dilaki kalau wedake kalau. Bu nyon sewu Mas Tiro niki sautone apik napa elek? Ah lho, cantik. Endi? Piye mrene? Cantik ngono. Cantik apa? Ora ning ngono kae iki ya mantanku. Kuwi lorek-lorek kok nyamuk. Lambine abang ireng kok, abang putih kok. Ojo sini. Atraksi sing Atraksi. apik. Iki ning daleme Mas Andrian. Mas Andri. Kalih Mbak sinten? Kalih Bu Andri. Kenalan, endi Mas Andri endi iki? Nah kalau Mas Andri piantune teng ajeng nika lho. Kayak teko gelung lho. Kalau. Tuh. Nggih topi ya. Sindi, Mas sangu. Lah piye? Ojo sini. Lah nyapa? Dhewe iki nang kene iki wis kaya omah dhewe. Alah. Kene iki wis kaya lingkungane awake dhewe. Kok tenan apa piye, Wis Jon? kaya dulure awake dhewe. Nyapa kok ngono? Mae Mas Andri, Heeh. terus kono rodok medhon titik mae Bu Kitrin. Bu, Kitrin. Nggih to? Ngene Bu Kitrin to? Oh, aku ki wis hafal daerah kene iki kowe ngerti apa ora? kok kenal Kene kabeh. iki trayek golek nyolong pemean. Wah, kira lek yo sing apik. Mudine ning kene apa Yo piye? ora yo didongake Mas Andri. Alian Mbak Andri. Karo Mbak Sriyanti. Mugi-mugi anggenipun nikah sakinah mawadah lan warohmah. Amin. Mugi-mugi cepet diparingi momongan. Amin. Saman iso apa ora? Iso. Jajal kaya piye? Oh, padha. Lho saling Dia tidak didongake ya padha. Padha, Wong piye? omah-omah ki didongake sakinah mawadah warahmah. Amin. Mugi-mugi barokah. Amin. Ndang dikaruniai putra-putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Tur diparingi rezeki sing turah-turah. Amin. Allahumma. Amin. Iki adewe andung wektu. Bener. Engko bengi ya insyaallah adewe nindakake takbir. Sesuk nindakake Idul Adha belian. Besar. Kene iki ya kudu adewe menghargai waktu. Bener. Iki engko rodok diringkes ben kabeh kebagian waktu. Ngono ya. Heeh. Iki ngono mang aku golek anu sak lagu gek wis. Iya no. Ngono. Iki enek mbak-mbake penyanyi iki Ayo, kene. ndang ditanjakke rene. Oke. Selak pindah. Ayo, Cahayu. Sepoti Mas. Oh, gak. Gelem ae lho. Ora. Wis kok gelem. Lek ndak gelem kono lho tak sendekne kono lho. Ayo ta. Tak gotong.
Manut kono. RE King memang ya apik. Mbak. Mah. Iki dadi bolo-boloku YouTuber iki ben ngerti lebih dekat dengan sampean. Wong kat isuk bos bodoh neng kene. Nggih Mas nggih. Nah nggih, selamat nggih Mas nggih. Mantene iki lho mantene. Deloken. Pokoke nggih klambi batik lengan dawa ngono kuwi mesti manten. Mbak ini, Mbak Roro nyun sewu rada maju kene. Nah, ngono kan ajake. Kebablasan kok anjlok teko kono? Teko kene wae. Iya tapi aja cedek-cedek kuwi kok lek cedek-cedek kuwi kok sak kamera iso biek saleh tok. Wong wedoke kok serba salah ki nyapa? Maksudnya iki sampean lek ditimbali rada maju rene. Mas sing ngomong ben cedek YouTuber sapa? Maksudnya iki cedek iki lho gambare. Nah, gambare lek disoting terus cedek. Lah YouTuber lho ngejum aku kok buritan kon lho iso nyapa? Maksude ngene lho, maksudnya iki samane lek rono-rono kok ditumbruk ngono lho karo cah-cah iki. Yo bene. Loh, lekno aku sik. Iki layo-layo soalnya demen iki to. Lah iya. Piye Mas tumbruk aku Mas? Malah kon numbruk. Ndak pareng. Mas aku tumbrun Mas. Ojo njaluk kono mbok njaluk kene. Gah bojomu galak kok ndak wani aku. Gah sampean anu kok. Tilake kae kok. Piye? Wis, bener nyantuk karo iki bolo-bolo YouTuber kok. Wong wedok iki ndak tahu salah ya, Mas. Ndak tahu salah. Berarti tadi sing salah siapa? Sing salah kuwi ngono. Sapa sing salah? Sing salah aku apa sampean? Aku apa sampean? Sing salah kuwi bakul sate. Nyapa teko sate. Loh, lah sing sumuk bakule sing dikipasi satene kok. Ya wis sak sir. Kuwi salah, kudune sing dikipasi awake. Lah nyapa satene dikipasi? Mbak Roro, selamat sore. Selamat sore. Heeh, karo Mbak Gocan. Iki ngaturne lagu. Bapak. Kok bapak aku lek mau celuk bapakne wedi. Lha enten apa? Dondonge njaluk sangu. Ya umume wong nemen kan lek sampe tak celuk ibu. Lah nyapa? Bu. Dawuh. Emi, Bu. Lah kene iki apa? Mas teh ngombe banyu putih kok kene malah. Nggih, suwun. Diucapkan selamat sore. Selamat sore Kepada masyarakat desa Segawe. Kepada masyarakat desa Segawe. Pagerwojo. Tulungagung. Alhamdulillah. Di sini pembangunan luar biasa. Dalane malih apik. Mulus. Iki nandakne bahwa neng kene iki pancen bener-bener mulya. Tentrem, masyarakate guyub rukun. Iya to. Biyen aku neng kono sik urung ngene iki dalane. Kene Bukit Trin. Saiki wis mulus. Wis ngono ta? Heeh. Nggih, suwun. Karo mantene wis mau dongake apa urung? Lah, Mas Andrian didongake. Mas Andrian ingkang pundi piyantunipun Kang Mas? Oh nggih. Nah, nika. Dongaku dithike ya Mas, rasa dawa-dawa ya Mas ya. Apa dongane? Muga-muga manten lanang tambah dawa, manten wedok tambah ombo. Ki akeh cah cilik-cilik lho. Lah lek ngomong lorong mari. Dawa ki maksude piye? Dawa rezekine, Mas. Wo rezekine. Amin. Lah kok ombo mantene wedok? Ombo sabare. Dadi wong wedok iku kudu sing sabar, ngono lho, Mas. Dadi sing sabar, dadi bojone iki rezekine ben barokah. Amin. Ngono lho. Saya suwi pinter cah iki. Ate ya anak buahe ana lho. Kan Mbak anu sapa jenenge kae? Bojone Mbak Ani sapa jenenge? Pak Moden, toh? Bang Moden, kanan. Saya suwi pinter. Ngerti ra sebabnya kok pinter? Mergo pengalaman pribadi biasanya. Dak wis kok aku teko pribadi. Sareng-sareng Asmoro, Askara Jawi.
Ya. Lagune apa, Mas? Iki. Mbak Rara napa? Oh iya iya iki. Telo. Cinta padaku, aku pikir dulu. Ayo dancer. Selera kita, ayo sayang, terlalu jauh. Ibu berbeda. Ayo, Bapak Ega. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Italia. Oh enak mas. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana tak mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Ayo aku suka ajaibmu, kau suka risiko. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dapatkan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Dari Paris, sepatumu dari Italia. Kau anggap demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang berluda-luda. Ayo. Aku suka ajaibmu, kau suka risiko. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dapatkan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak parfummu dari Paris, kerjaanmu orang voice. Kau anggap demi gengsi, semua serba luar negeri.
Matur sembah nuwun. Kripik gedang kripik telo, sithik edang sing penting rata. Satrio Askara Jawi. Ayo Mas Bintang. Para banyo Prabonira Sang Prabu Singa Kumbang Prabu Singa Kumbang kang sami ngreksa panjaluk ambegal dening prajurit Patarangit Prabu Kloto Sewanggono kasusul dening Pramadya Bala Iwan alas kang sarta galak Macan Kumbang Satrio Askara Jawi musisi Afra Mas KIJ Audio musisi Afra